guys. Dasarnya gak jenis barang yang lapet ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama TKP. Apa guys? Lali aku. Tempat belajar tukang kayu pemula yang profesional. Pada kesempatan kali ini saya juga bingung guys, mau bikin tutorial apa. Tapi wis delok niki lho guys. Sik ya. Ini mau buat apa itu guys? Namanya guys, kayak kerungan lawang guys, kayak lawang model zaman biyen guys. Bagi teman-teman yang urung nyap krep dan subscribe kuno lo guys, kita tambah koncok ya. Terus ini cawisane wis enek guys, iki guys jenenge kopi cap burung jenot. Kopinya diminum, burungnya terbang. Bah, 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 mantap tenan, guys. Saurunge kerja iki kudu ndang ngopi ngene iki lho, guys. Iki kopine kental, guys. Dadine racikane iki ya. Gulane iki sak sendok makan ngono kae rada kurang ana sithik, ya ta. Terus kopine kuwi rong sendok jajal lho. Wah, tenan. Jan tenan, seger tenan guys. Kuwi cawisane Bro Agung guys. Mbuh nyapa wis utik ya kon. Anu kon ngombe kopi cap burung jenet tok ya. Jadi pada kesempatan kali ini saya akan graji iki lho guys. Graji gawe ketok ora kuwi guys. Ndak. Gawe kerungan iki guys. Ini iki guys. Aku mau mikir kata su harus gawe apa kuwi tutorial apa yuk bingung aku yus iki ya deloken aku gawe kerungan iki guys ya. Nganggo gaji iki guys, gaji apa ini jenis jigsaw orang nganggo benso guys. Benso ini ya enak tapi aras-arasan harus ganti peso sing cilik guys. Tak kenceng nih guys, sik ya guys ya. Eh Bro Agung guys, sik guys, aku ngombe wis nang neh. Iki jenenge catok. Nek ge nyatok untunge ya mereteli. Ngono kuwi lho guys. Ora. Ku ora gelem subscribe. Eh guys, sing wis subscribe aja subscribe neh. Engko rusak engko. Wis pisane sekali subscribe ya, wis. Delokan guys. Hasilnya kurang marem guys, iku mau jadi ya halus sih, tapi aku pengen gawe benso rakitanku kuwi ya kuwi, tapi tak ganti sik pesone kuwi guys. Tunggu nih sik ya, tak gawe. Halo guys, pesone tak ganti iki, tak nggih ngraji kerungan mau guys, soalnya nganggo jigsaw suara telaten guys. Nek usah ngene iki dan penak iki artis slenger. Artis slenger Bro Agung guys iki guys. Iki lho guys. Kalo. Jajal ya guys ya. Oh. Natap. Natap guys. Ketok ora kok ngono. Iki lho guys, dajine guys. Nah, kita ganti slenger sik. Ketoke kabotan guys, padahal wenteng iki. Yeah.
podcast dan di syuting Bro Agung. Lo guys, wis munyer guys. Gajine wis munyer. Yo syutingan. Sik, sik diatur guys, wong sik sibuk. Nah, aku lho. Jadi spesiale untuk pertukangan kayu pemula yang profesional iki yo iki guys. Gaji benso nek gawe saka kayu. Nah, iki lho. Sik dipelok guys. Layak operan nggih graji. Nah. Iki guys, tak nggih graji iki. Oh, mantep guys. Iya, jalan. Karo jiksong kaya adoh. Nah. Guys, tadi ni, orang ini loh. Penak ni, orang nyuoro nak ni. Dan ini guys. Dasarnya gaji ni barang yang laku tu. Gaji kikir guys. Nak cara cukup